dino sing tak tunggu-tunggu kanggo ketemu jenengan sedulurku etan kidul kula nganti tekane Allah kanggo nyambut calon sedulur sing anyar sampun wancine uga sampun wayahe ning dina iki kanggo dirayakne wingi ning angenku kanggo dina iki bisa kumpul bebarengan dadi siji. Ayo Mas. Ireng-ireng kuwi klambine kain mori kuwi sapuke iki PS jenenge Mation kuto asale lahiran yen sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajarane sadarane Dewa Music sampun wancine uga sampun wayahe ning dina iki kanggo dirayakne wingi